Wayahe jajan liburan rek. Liburan ngene iki paling enak kuliner rek. Lah lek kuliner khas Surabaya yo paling tepat mangan rujak cingur rek. Ayo rek wayahe rujak cingur. Weh, ono arek-arek boys. Wah, enak iki yo. Ono rujak cingur, kuliner khas Surabaya. Wah, gelem aku rek rujak cingur. Woi, iya lek, enak iki lek. Alep rujak cingur ta lek. Yo jeleng dos lek. Aku gelem rek, tapi sing gak pedes yo. Yo wes cak, bungkus telu cak. Bungkus telu ya rek. Pilo cak, legone. Sik, tak ulekno dhisik rek, rujake. Iya cak, pilo legone pel bungkus. Gane sak bungkus. Mbu, gak ngerti. Tak takoni legane gak dijawab. Hati-hati yo. Saiki lagi musim walung makan jebakan Batman. Walung makan jebakan Batman. Walung kaki lima pinggir embong, tapi legane lalang koyo restoran nang mall. Iya yo, hati-hati yo. Masa sih? Nang Surabaya kok ono rujak cingur lalang? Gak lek, awake dhewe gak oleh seudon. Nah, wis siap iki rek, rujak cingure. Bungkus telu ya. Pilo, Cak. Lek bungkus telu. Lek bungkus telu ya 180.000 rek. Per bungkus 20.000 rek. Malah ya cak. Nemen cak. Lek golek bati ya aja akeh cak. Duso cak. Gak salah ta cak. Loh, ket biyen sejak zaman Marima sampai ale-ale aku dodolan rujak cingur. Regane wis 20.000 rek. Lek gak duwe-duwe ya gak usah tuku rek. Iki rujak cingur viral, rujak spesial. Astagfirullah, sombong elek bakal rujak cingur iki. Iya, rujak cingur iki galangan ae, galange gak umum. Emangnya sing marakno lah, jare mau kan rujak cingure njaluk dibungkus. Sing marakno larang ku ya bungkuse rek. Rujak cingur ku iki dibungkus nggawe Tupperware. Lah, lek iki jenenge gak bakal rujak cingur, Cak. Bakal Tupperware. Yo kan sambil menyelam makan rempeyek rek. Dibungkus kertas gak iso ta, Cak? Gak iso rek. Mohon maaf, tidak melayani pakai bungkus yang lain. Lek gak dibungkus regane piro, Cak? Lek gak dibungkus ya regane 10.000 rek. Yo wes, lek ngono, tangan kene aja. Masa dibungkus? Lek ngono ayo ndang padha mangap rek. Oh, gak duwe duwe ae kok kakean gaya tuku rujak cingur viral. Emplok niki. Niki. Nyo. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Oke, Je. Oke, Je. Oke, Je. Tolong, Je, tolong. Awas, dunia panas. Awas, jangan lagi ambil cebong yang meledos.